singgah kala singgah pan suminggah durga kala padha sumingkira singa hama singa wulu padha sira sumingkira padha sira sumingkira budhal ing mulehing asal ing mati sing awulu sing ngabahu kabeh padha sumingkira wis dumugi wancine ratri jagat peteng lele mangangkang kawaryan namung salah sawijining pandhita kang pratapa miring ngarsaning Gusti kang maha kawasa lan minta muga-muga salwiring gati tansah manggil Lestari Widodo nirhing sambikala nalika samana sang pratapa kang nyuwun wonten ngarsaning Gusti kang maha kawasa datan kendhat para jin setan priprayangan kang padha nggodha marang sang pratapa kang puja ning ngarsaning Gusti kang maha kawasa kawurian jeng setan priprayangan ingkang sinebat ngajeng bulu dawa monggo Mas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo. Dolan dulu saking Krida Muda Tamtama Palabuga. Badhe atur sugata panglipur dumateng warga Sidoarjo Kidul jogeti yo. Pamirsa punika dek nalika uripe ning alam donya pokean dosa koyan perkara modot bulune dawa ya iki tengen gitu iya sing sebelah kono ya dingo Mas burimu ya nggih nggih ketok kabeh nggih RW 1 teko apa iki Duki sedaya. Monggo. Yo. Ayo langsung iki. Iki ning endi pamanku aku melu melu joget. Melu. Pokoke kene. Aku arep joget tekan esuk. Ayo joget. Oh, Apa Mas? Kepinger. setan
kok kalem kaya rong madang iki. Ya, Ndas sing hati-hati, walik. hati-hati. Mboten apa-apa, Mbak, mboten apa-apa. Ndas sing Sing walik. penting dompete dibujengi. Aja nganti kan. Melo munggah kabeh. Ya apa meneh iki? Wah, loh, ana ketek. Lutung apa ketek iki lutung? Niki lho Mas keteke. Nah. Niki lho Mas punyuke. Niku lho Mas keteke. Raimu kuwalik Dul. Nyeh. Iya. Apa nek setan ki raine kuwalik ngono ki Pak? Heeh. Ngono ki nggih. Yo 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 yo. Lah iki Mas, iki ndase nandi iki? Opo jagat kok Ndase rumangsa nandi iki? peteng. Hah? Das. Kodol kucing. Aku njiko ndas keleru klopo. Oh, ndase dicangking. Luput iki malahan kan. Heeh. Jikono ndasku ning endi? Sirahku. Ndasmu. Beteng kan. Ora katon. Ndasmu nah. Ora katon. Nah, Aduh iki iki lha sing- aku jane wonten sing kaya iki. sing kaya jamur iki Jamur iso iki. juga. Apa dompete? Tuyul. Tuyul. Ah, Tuyul. dompete. Loh. Niki sing badhe nyawer. Timbang nyolong mending diparingi, monggo. Ayo. Timbang nyolong mending Ora diparingi. iki Mas wis Rene kok gilo anu. nang dhuwur panggung arep maringi kene. Nah iki Nah, iki. gilo wis ditatake. Nah. Yo, Yo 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 yo. Tuyul meduna mubeng lapangan. Menawa entuk rezeki le. Nah, anjlok kono. Wah, tuyul pelayon wae kapan entuk duit. sing nek dhuwur iki engko lho. Kae wis bukake dompet ora moro. Berarti kakek duyul gede. Nah. Ya. Yo ya. Yo ya. Lo. Tuyul doyak garangan ya iki. Iya. Rene munggah. Munggah. Iki lho Rene nah munggah. Ladalah tuyule. Ladalah. Nah, awas pempes muncul. Yuk, ya. Kae tuyule ning kono tir lagi. Lah. Iki lah kok lebok kene. Yuk, ya. Ya. Siapang bayi Pak. Kae kok Loh. ana rambut kaya Ono rambut donya le. Heeh, kae Pak. Kok ana kuntil bolong. Ya. Ana kuntil anak sapa? Nalika samono sang pratopo jengkar pratapane padha sumingkira jin setan pribayangan demit kabeh padha suminggau mulya ana ing papan panggoranmu dewi-dewi Sumingkira. sumingkira Bali nyeng asalmu. Saka wetan Bali mangetan. Sing saka kidul Bali mangidul. Saka kulon Bali mangulon saka lor. Bali mangalor.
ana sing kram. Wah, gila iki. Setan ram. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk dola-dolonya dari KMT. Ya, luar biasa sekali. Sangat menghibur, begitu menghibur. Dan juga mengocok perut panjenengan semuanya tentunya. Dola-dolo dari Krido Muda Tamtomo Putra Kembang Kuning. Dan untuk perform yang terakhir pada kesempatan malam hari ini ada spesial Warok Nyai Kembang Kuning. Warok teolnya dari Krido Muda Tamtomo Putra Kembang Kuning. Bagi panjenengan semuanya yang suka bergoyang warok, yang suka joget bareng bisa langsung gabung nyange nyawiji joget bersama Krido Muda Tamtomo Putra Kembang Kuning bersama warok teolnya KMT, tapi harus tetap jaga keamanan dan juga ketertiban. Untuk itu selamat menyaksikan kiprah dari Krido Muda Tamtomo Putra Kembang Kuning. Katotya Bratasena kadang panenggak Pandawa
Sena Bupah Dawa Guru Tarno Bupati susuwe angin kanthi ati kang weneng datang panggih kang sinedya lekas kang pupuse ing kala nadan kang sinawang suwa datang lekas wekas ing Bupati susuwe angin kanthi ati kang weneng tatan panggih kang sinedya lekas kang pupuse ing kala nadan kang sinawang suwa datan gedang lekas ing Tamunge sejati pinangke sang Dewi Runci.
Indah